Lah kowe ora kadang guri iso kebut-kebut barang. Denger nek rantai kipas aku nggawa dhewe. Apa? Lali. Ora pek nolah bebar karek 5 menit. Sallu ala Muhammad. Jadi kalau sampeyan ngeten iki njaluk tulung Allah, nyatane wis ditulungi lho, Bu. Jenengan wis do syukuran kaya ngene iki ora sadengah wong, ora sadengah desa. Kadang-kadang iku syukuran iku mok hiburane tok sing digodhekno. Pengajian yang anggarane kadang ya 10 pit, blok sisa-sisa blok. Ngene iki kira-kira imbang ta ora ya apa niku syukurane le pengajian karo ketoprak niku anggarane ya imbang. Hah? Jomplang. Ya Allah ngono lagu petedengan kene piye cakap. Gak apa-apa, gak apa-apa. Nek insyaallah kesyukuran ngene iki nek mbok ikhlasno dadi tabahipun nikmat Allahumma. Nah, syukur kuwi jenengan kudu rumangsani sampeyan iki sakjane napa nikmat pirang-pirang cuma menungso iki kadang dolerullah. Nikmat iku rumangsane mung diitung dhuwit sing berah omah sing apik awak waras ora patek dianggep nggih napa nggih. Gara-gara panen tanggane do panen, tanggane duwe toko laris, dhek jare rumangsa nanti paringi nikmat ya wong kok adiwane dadek ngene kok Gusti Allah. Tanggoku do panen, tanggoku duwe toko laris sing ngono, wong kok ngene dapure kok Gusti Allah iku roh tenang do ora. Bu. Sampeyan iki diparingi nikmat Allah ora kathah banget to. Ora usah ngitung nikmat kok sawah kok toko kaduan. Awak sak kujur iku nikmat pirang miliar sing mbok tampa ning ra mbok rumangsani. Nggih, jenengan mulai lahir nganti sakniki iso nyedot ambekan iki regane masa mrak peng-pengan. Ngene iki lho iso nyedot ambekan regane ya Allah. Upama kok kepedotan sak sedotan ngono lho Bu kok sambung nganggo leker genomo tanah sawah kampung sapi kabeh mbok nggo nyambung sak sedotan ora njotasi. Betul napa betul? Iku lagi sak sedotan bolehmu ambekan ya ana ya ini gak ewon nek sedotane ya nggih. Mulane upama kok panene rung sempurna sementara sebagai coba toko pamane rung laris sebagai coba nyatane awake dhewe iso nyedot ambekan nganti sida urip iso diparingi iso ngibadah alhamdulillah. Ora namung nikmat rupa ambekan ngisor si jenengan tak jangan-angan kula sampean tanpa pesen diparingi moto apa mripat teh. Nek kene kula niku netra Bu, netra ngeten iki ya Allah. Nek wong kene moto arek jebule. Netra kula jenengan diparingi netra kok Gusti Allah. Iki nikmat sing gedhe kok Gusti Allah rumangsanana syukurana. Iki regane larange ra karuan. Sampeyan nek ra percaya jajal upama mripati panjenengan netrane panjenengan setunggal tak cukile, tak ijoli dhuwit 1 miliar mbok nyeno. Nek muni nggih ngono tak sesuk kecolok ning dalan kapok. Lha pamane kok 1 miliar tak jupuk mripatmu ora kersa, pamane tak undakno 2 miliar. Piye mbok nyeno apa ora tak cupile? Ora. Pancen regane larang 2 miliar ya aja. Nek 3 miliar piye 3 miliar? Mboten.
Iku 3 miliar sitoto lho Bu. Mripate jenengan dak kalih to. Upama kalih niki nek Haji Kerto paling murah 6 miliar ngono lho tak jupuhe mripate tak cogelane tak ijoli dhuwit 6 miliar. Kira-kira mbok nyekno apa ora? Ora mungkin dinyekno paedah apa dhuwit 6 miliar. Kowe tau ora dhuwit 6 miliar lah. Kalau bayangno nggo tuku dawet dikutano ning gone bawa kelelep teko ronggo barang kono. Ya Allah, 6 miliar duitmu pirang-pirang kowe gawe omah tingkat 28 kamare ana 50 angger kamar mbok tukono TV 100 in kabeh ana AC-ne tapi mripate milang lho apa. Nek ngono kowe ndek nyawa nikmat sing gedhe kowe ndek mripat nikmat sing gedhe syukurana kabeh gunakno sing apik ning ngersane Gusti. Mripate aja mok dinggo ndelok wong liwat tapi dinggo ngingetno wacan-wacan Al-Qur'an. Oke. Jenengan diparingi nikmat apa meneh? Masyaallah ambekan do dinggo ibadah. Jenengan diparingi kuping lha apike kaya ngene mulai lahir nganti tuwek kok gak ana jenenge balunge kuping tambah tuwek tambah kaku iki gak ana. Iki regane larange ra karuan masyaallah.